Ejal iki nek sing gelem ditakoni ora. Ejal. Endi? Wah, niki omahe atuh dhewe iki. Anu sapa? Anake Bu Im. Iki kuning mencoloki daleme pundi? Daleme pundi? Watu lima kuning kuwi, kuning mau mencolok. Pokoke umbul-umbul partai klambine. Ya iso empan murup ngono. Cik, apa? HP. HP Pak Maliki iki, bolaku Pak Maliki iki. Sultan konter. Wah, iki nyoting HP ya loro ngene iki saiki ya. Iki malah kameramu piro iki? Wah, tambah sugih awakmu ya. Lah iya, wis mek media-media aku ini tambah sugih. Aduh, alhamdulillah dongakno kula sehat ya. Selasa nek sida aku mangkat ning Palestina iki. Palestina. Tenanan kok kira ngapusi. Kopere wis tak totoi mang beh kosel aku. Mari iki jeneng Blitar, sesuk-isuk ana acara ning Kediri, mari kuwi ning Tulung Agung, bengine rutinan. Aduh, mulakno aja kok serang ya mak-mak, tulung Gusti Dam aja diserang. Ampun, wis aku nyerah, endek tenan aku jan. Karo mak-mak wis nyerah aku.